Apa iki saktenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe wis kadung mati rasaku kang serungokno tangisku becike kowe saka uripku paribasan ngranggeh lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresna iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu sepurane yen gawe lara atimu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kenek apa sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mentengke wong liya apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara Sesek ning jero dada pancen nglarake arep kepiye maneh kowe wong randuwe aja selak batinmu marang kahananmu kang mas pupusen rasa tresnamu. Apa iki saktenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe Wis kadung mati rasaku kang mas rungokno tangisku becike kowe saka uripku paribasan ngranggeh lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresna iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu. Wonosobo bergoyang.
takdirku sing jawabke. Sliramu beda ati beda lambe. Wis kadung mati rasaku kang was rungokno tangisku becike kowe lunga saka uripku. Apa iki saktenane takdirku sing jawabke. Sliramu beda ati beda lambe. Wis kadung mati rasaku kang was rungokno tangisku becike kowe lunga saka uripku. Paribasan ngranggeh lintang ning angkasa. Kowe tega gawe lara marang tresno. Iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu. Sepurane yen gawe lara atimu.